Setyaki sing sareng mboten saged sareng. Iwang suksmara mangadili luwih. Ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Ong bawana langgeng sinunggih datan amrat. Nun mangke Yayi. Sawanipun ingkang Raka Indrawati nampi tinimbalan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi Prabu Puntadewa, Yayi Samyaji. Damel bombong tyasing manahipun ingkang Raka Indrawaka. Teka sak mangke kula nampi asring pasegan Panakrami. Tuwin pambagya ariksa sampun ingkang Raka tampi damel bombong tyas manahipun ingkang Raka Indrawaka. Mboten langkung ingkang Raka Indrawati ngaturaken salam taklimipun Rakanta kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Yayi Prabu Darma Kusuma, Yayi Prabu Puntadewa. Sampun kula tampi karya Sundaka panglingga murda amawahana dhateng kabagyaning gesang kula. Koko Prabu mboten langkung kaprayogatna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Nggih rawuh wonten Praja Negaring Amarta, Koko Prabu. Inggih Yayi. Sawanipun ingkang Raka Indrawaka sampun mboten kirang prayogi. Lan sampun sanget damel bombong tyasing manahipun ingkang Raka Indrawaka, Yayi Prabu. Jlidheng kakangku. Sarawi Jlidheng Kresna kakangku. Kadangmu jadi pati Werkudara ngaturake basaku katura. Ya jagat pangestu marang Bathara jagat. Werkudara ya. Siya diatur basa atur bekti ana ngersanipun Kakang ora pangestunipun Kakang wae tampanana Werkudara. Yo Kresna kakangku wis tampa. Ndayani marang uripe Werkudara. Ora liwat nggon pulungguh prayogakna nggon wong adhem ngersaning barep kakangku Puntadewa. Jlidheng Kresna kakangku. Ya Werkudara kowe wis ora kurang marayoga Dimas. Koko Prabu Sarawa paduka ingkang rayi Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Yayi panengah iya. Arjuna ya tak tampa. Ora le pangestunipun Kakang wae tampanana sak diatur bekti nursanipun Kakang Arjuna. Janaka sampun sanget anggen kawula pundi ndadosna jimat paribe. Ndayana ingkang santosan. Mboten langkung aprayogakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Kowe wis ora kurang kepenak Arjuna. Nun mangke Koko Prabu. Sareng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati nadyan ingkang rayipun kula ngaturaken sembah. Sungkem mangabekti kula kunjuk sandapepada. Koko Prabu semanten ugi ingkang rayipun Sadewa. Kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya kadangipun Kakang Yayi kembar pinten tangsen. Siya diatur bekti ana ngersanipun Kakang ora pangestunipun Kakang wae tampanana. Nun inggih. Sampun sanget anggen kawula pundi Koko Prabu sampun kula pundi dadosna jimat. Mboten langkung kasekecak lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Ndoraka rawuh wonten Praja Negaring Indraprastha. Ya kembar kaya wis ora kurang prayoga. Praptanipun Kakang ngrusani kadangmu Ngamarta. Nun mangke Koko Prabu. Sewu lepat aturipun Darma Kusuma kula tadah wadana. Damel kejut rosing manahipun ingkang rayipun Puntadewa. Teka sak mangke kula nampi rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Ayaka Praja saking negari Indrawaka. Teka malah sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu. Arawuh wonten Datulaya Praja Negaring Amarta kamangka tanpa paring cecala sadèrèngipun wonten ngersanipun kang rayipun Punta. Duka Prabu dosa menapa ingkang sampun kula sandhang saha kalepatan menapa ingkang sampun kula lampahi. Kula aturi sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu Ayendu dhateng patrapipun ingkang rayipun Darma Kusuma. Duka menapa ingkang sak mangke badhe paduka dhawaken dhateng para Pandhawa kula mboten badhe suwala Koko Prabu Ndrawati. Ya jagat pangestu Kara, Yayi Prabu, kula wonten timbalan. Sewu lepat aturipun ingkang Raka Ndrawaka diageng pangaksami. Teka kaget setaning manahipun ingkang Raka ing Ndrawati. Sak mangke kula nampi timbalan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging
Menapa sekintenipun Paduka Yayi Prabu Darmakusuma menika kasupen menapa kelebihan krana saking kathahing kewajiban kaprajan ngantos 3 hari kapengker Paduka. Supe bilih 3 hari kapengker Paduka Yayi Prabu Darmakusuma atur nawala, paring nawala dhateng ngarsanipun ingkang Raka Ndoraka. Yayi kaget setanipun ingkang Raka ing Ndorowati sareng kula katimbalan sowan kula. Sareng kula sowan majenengan simul Paduka Yayi Haji Darmakusuma. Teka malah kula dipun dangu menapa ingkang dados wigatosipun. Yayi, kosok wangsulipun. Sak mangke kula ingkang badhe nungsung mawarta sartanipun kula nyadong dawuh jenyatanipun kula ingkang katimbalan sowan kula Yayi Prabu Darmakusuma. Ya jagat pangestu karo wayahku Bathara jagat. Koko Prabu sewu lepat aturipun Darmakusuma kula tadah padana. Saestu kula nyuwun lumebaring sesamudra panyaksama Koko Prabu. Jrnyata krana saking kantheng kewajiban kaprajan negari Ngamarta ngantos ingkang rayipun Darmakusuma supih bilih 3 hari kapengker kula atur nawala wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Pramila sak mangke gandeng sampun satata rawuh Paduka. Koko Prabu bingung raos ing manah kula nggen kula badhe anata anggelar tuwinanggulung kados pundi anggen kula badhe matur wonten ngarsa Paduka. Barep kakangku Werkudara piye? Wah, aja walang ati. Sartane aja wedi, sartane aja bingung, jigolan merkewo. Slitheng kakangku kuwi pengayomaning para Pandhawa. Para Tamadura ngendika sartane apa wigatine kowe ngrawuhke Kresna kangge atur kersane slitheng kakangku. Selak kedaluwarsa nggone Kresna kakangku lungguh ning praja negara Ngamarta. Pun kakang wedi nampa dukaning kadang Ndorowati Werkudara. Wah, dadi wong aja kulina mestheke perkara sing durung mesti kelakon. Lire piye? Ora-ora yen to critheng mengko duka ngono kersamu. Nek nganti Kresna nesu. Wah, apa bakal ya kebangetan? Apa kelakon Werkudara sing jangka marang tumindahe Kresna? Ya ning aja kejem-kejem Werkudara. Gak. Mara ngendika Koko Prabu, kula wonten dawuh Yayi. Sayekti para Pandhawa anggenipun ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu menika badhe nyuwun dawuh saha iku pamaryoganing Paduka Kanjeng Koko Prabu. Babagan sasmita saking para Jawata ingkang sampun ingkang rayipun Darmakusuma tampi. Miwah sangjaning para kadang Pandhawa ugi sami nampi sasmitaning dewa ingkang pikantuk lumantar pasumpenan. Kadang kula para Pandhawa pikantuk sasmita saking Jawata lumantar pasumpenan. Inggih. Lajeng punampi ingkang dados wangsiting dewa Yayi. Dewa paring dawuh dhateng ingkang rayipun Darmakusuma. Bilih para Pandhawa keduga kedah nggayuh saha para Pandhawa badhe kasinungan kanugrahan ingkang badhe tumedhak ingkang awasta wahyu kamulyan. Koko Prabu bingung raos ing manah kula. Wonten pundi anggenipun badhe melampah lan wonten pundi anggenipun badhe tumuju nggayuh marga anggenipun para Pandhawa badhe nyadong kanugrahaning dewa ingkang awasta wahyu kamulyan menika. Koko Prabu slitheng kakangku ya. Malah ora mung barep kakangku ingkang nampa sasmita saka ngarsaning dewa. Werkudara uga wis entuk pasumenan sing jlentrehe padha kaya dene pasumenane barep kakangku. Wah, mula paringa dawuh gandeng dewa ora maringi ana ngendi jenenge wahyu kamulyan bakal tumedhak sidheng kakangku. Anjreng Kang Puspita rum kasilireng samirana mre sekar gadung
mawe raras sertaning driya ya jagat pangestu ngrayong Bathara jagat. Yayi Prabu, Koko Prabu Ndarawati wonten timbalan. Nuwun sewu, nuwun sewu. Kagyasotane manahipun ingkang Raka Ndarawati sareng kula midhanget menapa ingkang dados sardotama pangandika paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Nuwun mangke Yayi. Kula badhe nyuwun pirsa wonten ngarsa paduka Kanjeng Yayi Prabu. Nyuwun pirsa babagan menapa Koko Prabu. Nuwun mangke. Pangandika paduka ingkang kados mekaten menika kula wau menapa menika estu Yayi Prabu Darma Kusuma nampi sasmita saking dewa menapa paduka Yayi Prabu Puntadewa menika namung nyemoni dhateng ingkang Raka Ndwaraka nyemoni liripun kados pundi wah Kresna Werkudara piye ora ana wong nyemoni ora ana wong menehi pasemon liripe kowe ngendika kaya ngono. Werkudara, apa? Ngerti ya? Sayekti pangandikaning dewa ingkang wis dingendikake dening kadangmu mbarep kuwi mau pun Kakang uga nampa lumantar pasumpenan. Wah, edan. Yen ngono ora mung Pandhawa ingkang nampa sasmitaning dewa nanging Slitheng kakangku uga antuk. Lho kok sik? Kok sik piye? Kaget aku Werkudara. Kaget liripi pangandikaning dewa dawing Jawata nalika ngendika ning pasumenanipun Kakang dewa ora arep matedhake kanugrahan wahyu kamulyan ngersane para Pandhawa nanging dewa bakal matedhake kanugrahan kengaran wahyu kamulyan bakal tumedhak ning Praja Negara Ndrawati mula kaget anasanipun Kakang sareng paduka Yayi Prabu Darma Kusuma paring dawuh bilih para Pandhawa badhe kasinukan wahyu kamulyan nuwun sewu. Menika kok sajak-sajak kaya dene nyemoni manahipun ingkang Raka Ndrawati. Koko Prabu saestu kula mboten mangertosi bab perkawis wahyu menika Werkudara. Barep Kakang ngopo? Pun Kakang kok malah dadi wedi. Wedi sebabe piye? Wah, kowe wedi karo sapa? Aku wedi karo Koko Prabu Ndarawati. Engko gek-gek nggonku nampa sasmita saka dewa. Iki mengko gek-gek dewane kleru ngendika. Ing pengangkah arep dikirim ning Ndarawati. Kleru alamat ana ngersane Pandhawa. Gusti. Kowe jawaton bisa ngucap. Lire piye, Dimas? Kresna kakangku aku tak takon karo kowe. Karo takon apa Werkudara? Wah, kowe ngendika yen to Pandhawa ingkang nampa pasumpenan nampa sasmitaning dewa. Kowe kandha yen nyemoni marang Slitheng kakangku. Iya. Babar pisan kuwi dudu pasemon. Nanging pancen kuwi kasunyatan sing bakal kelakon sartane kasunyatan sing bakal lumadi yen to Pandhawa lair lan batin. Temen-temen nggone gayuh wahyu kamulyan ya kanugrahaning dewa. Kok sik Werkudara kowe matur kaya ngono lirmu piye? Kowe dawuh yen to wahyu kamulyan bakal tumedhak ning negara Ndrawati. Iya, sirnyatane dewa ingkang dawuh kaya mangkono nalika paring sasmita anu pasumenanipun Kakang. Aku tak takon. Takon apa? Derajatmu ning negara Ngamarta iki minangka apa? Sapa? Kowe iki lho. Pun Kakang. Dudu. Lho lah sapa? Boimin. Derajatmu ning negara Ngamarta kuwi minangka apa? Pendak-pendak kowe diaturi rawuhmu ning negara Ngamarta. Kowe disuwuni apa? Sartane kowe iki minangka apa? Dianggep apa karo para Pandhawa? Pun Kakang iki dianggep minangka nujung sartane dianggep minangka pujangganing para Pandhawa sartane pengayom ning Praja Negara Ngamarta. Saiki aku tak takon, piye? Kowe pengayom negara Ngamarta, kowe arang-arang ning negara Ndrawati. Iya.
kowe luwih kerep kumpul Pandhawa tinimbang kumpul kawulamu ning Durawati. Iya, tak takon. Nek Pandhawa kasinungan Wahyu Kamulyan, kira-kira kowe melu kasinungan apa ora? Maksude piye? Wah, wong tuwa ora dong-dong. Ibarate ngene. Taimbake kaya dene wong duweni tumindak ala. Taimbake kaya dene wong ingkang duweni tumindak murusal. Iya, kowe ora melu murusal, nanging kumpulanmu wong-wong sing nakal, kumpulanmu wong-wong sing murusal. Kowe ora melu mangan nangkane, kowe melu gabul punute. Tegese? Wah, tegese senajan to kowe ora melu tumindak murusal. Nanging gandeng kumpulanmu kuwi karo wong-wong sing murusal, melu karo wong-wong sing nakal. Kowe ora melu tumindak murusal, nanging wong liya ngarani kowe uga melu tumindak murusal. Ceritane kumpulanmu kuwi wong-wong sing dene tumindak sing kaya ngono. Oh, ngono. Yo. Dadi piye mau? Wah. Kowe tau omong ora dong-dong. Ora tanggap-tanggap. Yen ngono najan para Pandhawa ingkang kasinungan Wahyu Kamulyan purun Kakang uga bakal kasinungan. Yo, jalaran kumpulmu kuwi ngersane para Pandhawa sartane iki dadi pengayome Pandhawa. Mestine ngono. Oh, iya, pun Kakang lagi tanggap. Ora mau-mau. Wong tuwa ora mikir. Yayi, kula wonten maring dawuh. Yayi sapa sing genah? Yayi Prabu Darmakusuma. Kula wonten dawuh Kaka Prabu kados pundi? Sayekti anggenipun ingkang Raka Ndwaraka nampi sasmitaning dewa nampi wangsiting Jawata menika mboten namung perkawis ingkang Raka badhe kasinungan Wahyu Kamulyan. Ananging dewa ugi sampun ngandharaken wonten pundi dunungipun Wahyu Kamulyan badhe tumedhak lan sinten ingkang kedua dados lantaran tumedhang wahyu menika. Lajeng sinten Kaka Prabu? Mugi dados ning kamuningan. Miturut sasmitaning dewa miturut pangandikaning Jawata ingkang sampun ingkang Raka tampi sakmangke Wahyu Kamulyan badhe tumedhak wonten ing pertapan Saptawarga inggih wonten ing pertapan Wukirtawu. Lajeng sinten ingkang dados lantaran tumedhang kanugrahan menika? Yen boten sanes kejawi namung Eyang Abiyasa ing Saptawarga inggih Kanjeng Eyang Penemban Abiyasa inggih kudu dados lantaran tumedhang kanugrahaning dewa ingkang aran Wahyu Kamulyan menika. Yayi sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nawangsa sangka nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurca-kurare kagiri-giri segebyar katon karo utawa panandhining mangke tidhematring pasewakan negari Ngamarta nata Ngamarta niki Sang Prabu Darmakusuma Sang Prabu Puntadewa jegegreg legek datanmu datanmu sing nganti kaya pratima golek kencana panandhining mangke dados saged kanyut pinangka warju kanyut jare wong aganten panuju jare wakeca inango durung abang itu durung manjing dasaring Murtala kasaru gegering jaba yang ngarsa takeping kulika masiban pono amuk apa to kang dadi darunane lamba ora ana macan wedi gajangke medhun saka pantaling sawi amung paraptanira pandhita saka lima sang tapa Begawan Durna ingkang sampun minggah madring datu raja negari Ngamarta minggah mancat mancaniti mihak sangjaring para seba peper-peper pindha satama taran kanca ana daya piang-piang jaluk dalan
arum sinong mati sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut damre kanggeng awita denceng dencengan Niwang Agung muga ngayomana marang praja negari Ngamarta saisinipun. Nun mangke Kaka Prabu Ndarawati. Yayi Darmakusuma kula wonten timbalan Yayi. Damel kaget sutaning manahipun ingkang rayipun Darmakusuma. Teka dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama dawuh. Pangandika paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndarawati. Teka sakmangke ingkang rayipun Darmakusuma nampi rawuhipun Paman Kumbayana inggih paman Penemban Durna ing Sukalima ingkang sakmangke sampun minggah rawuh wonten negari ing Ngamarta. Kaka Prabu ya jagat pangestungkara. Yayi kula wonten timbalan. Awana dikaya ngapa Paman Durna menika dados gurunipun para Pandhawa ugi inggih sageng agengipun derajatipun ingkang raka sinubya subya kados pundi ingkang raka Ndarawati wonten negari Ngamarta langkung mrayogi paduka Yayi Prabu Darmakusuma amijite nandangu dhateng rawuhipun Paman Durna mekaten Kaka Prabu inggih nengaten kula aturi lenggah ingkang langkung mrayogi sampun boten kirang mrayogi nun mangke Bapa Penemban Durna Bapa Penembaning Sukalima Sarawa paduka Paman Durna ingkang putrapun Darmakusuma ngaturaken pambagya raharja kasugengan mugia kunjupa wonten ngarsa paduka Paman Kumbayana Paman Durna lole kenthos waru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana oh ladalah lole somorante Allah nuwun sewu nggih nuwun sewu sawanipun ingkang pamaning Sukalima ingkang paman pun Kumbayana kapiji sowan kula ngadhut ngriksa paduka anak Prabu Darmakusuma inggih pambagya raja sampun kula tampi nggih pambagya raja sampun kula tampi damel bombong tasing manahipun ingkang pamaning Sukalima wilujeng sowan kula mboten mangkel kali setunggal punapa mboten langkung kula ngaturaken puja pangastawa kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Darmakusuma anak Prabu Puntadewa anak Prabu Yudhistira Paman Durna inggih Bapa Penemban sampun sanget ingkang putra tampi damel bombong tasing manahipun ingkang putrapun Puntadewa mboten langkung mugya kasekecakna lenggah paduka Paman Durna inggih sawanipun ingkang bapa ing Sukalima sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Darmakusuma Paman Durna sakawipun ingkang putra Ndarawati ngaturaken kasugengan. Wah, menika anak Prabu Kresna. Inggih.
Inggih, anak Prabu Ndarawati nggih. Wilujeng swanipun ingkang Paman Sukalima. Nggih. Kula ngaturaken salam taklim. Nggih, sampun kula tampi. Pun prayogiaken Maman. Nggih, sampun mboten kirang sekeca. Wah. Durna bapakku aku ngaturke basaku katura. Wah, Werkudara, Bratasena. Sena ya tak tampa nggih, Bimasena. Kusumayuda. Sena Triatmaja. Ya. Kowe atur bekti ana ngersanipun bapak nggih. Atur bekti ngersaning paman ming Sukalima pangestu wae tampanana ya Werkudara. Bratasena. Yo, tak gegem dadekake jimat. Ndayani marang uripe Werkudara ora liwat sekecakno lungguhmu. Iya. Kaya wis ora kurang kepenak nggih Werkudara. Paman Durna inggih Bapa nemban kula ngaturaken sembah. Kombang ali-ali Janakaya. Ya kowe ngaturke bekti ana ngersane. Pun Rama nggih ora lewat pangestune bapakmu wae tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi. Piye kabare Sembadra piye? Lah kok ingkang dipun tanjaken kabaripun Wara Sembadra. Kabar kula mboten dipun tanjaken. Nek kowe mono cetha wis apik kabarmu ki cetha wis apik, cetha wis prayoga. Adoh saka Rupita. Ya mang Sembadra kae lho aku mesake karo Sembadra. Kados pundi? Kae iki bojomu sing pisanan. Wah, mangka wis mbok maru bola-bali ping puluh-puluhan. Ora mung lagi pisan, ora mung lagi pindho, tok maru kae Sembadra kae. Kira-kira kowe wis ora sayang, kira-kira wis terus karo Sembadra kekekno bapakmu wae no. Panjenengan menika saged kemawon anggenipun gejulan. Ora kok gejulan. Ya. Bapak nemban dono kula ngaturaken sembah. Bapak nemban kula ngaturaken sembah. Oh, kembar kemanukan. Kembar kemanikan. Ya, nah kula sedewa pinten Gusen. Kowe ngaturake bekti ana kersane Paman Ming Sukalima ret pangestunipun paman wae tampanana ya ngger, kembar. Sampun sanget anggen kawula pundi? Paman dono sampun kula pundi? Nun mangke bapa nemban. Kados pundi Anggar Prabu? Sewu lepat aturipun kang putrapun Puntadewa kula Tadhawadana. Kados pundi? Ndamel kejet sutaning manahipun kang arayipun Darma Kusuma. Teka sak mangke kula nampi rawuh paduka Paman Kumbayana. Bapa penemban wonten wigatos menapa sarta kula nyuwun dawuh paduka Bapa penemban Durna. Bapa penemban Kumbayana. Lole menapa kula sampun dipun keperangan matur nuwun sapaduka. Anak Prabu Darma Kusuma nggih. Purbawasesa kalodhangan kula aturaken wonten ngarsa paduka. Bapa penemban Durna ing Sukalima, Paman Kumbayana. Oh inggih. Menawi sampun dipun keperangaken kula matur lan sampun dipun peparengaken kula nyaket wonten ngarsa paduka anak Prabu Darma Kusuma. Oh, waleh-waleh menapa nggih? Sawanipun ingkang Paman Sukalima menika sepisan. Oh, kula badhe tetinjo dhateng karaharjanipun anak-anak kula. Inggih siswa-siswa kula. Inggih menika pun para Pandhawa wonten negari Ngamarta. Paman Kumbayana ngaturaken panuwun. Inggih. Wonten ndungkap angka kalih. Sadaringipun kula ngaturaken tebasiti sekul binunteling Ran Klapa. Apurun tampa bila wonten lepat aturipun ingkang Pamaning Sukalima sakmangke ingkang kula badhe matur wonten kersa paduka anak Prabu Darma Kusuma. Mboten dados punapa. Lepatipun tiyang sepuh badhe dados daya tumraping para siswa Pandhawa Paman Durna. Inggih, matur nuwun. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika sayekti mboten saking pikajengan kula piyambak. Sawanipun ingkang Pamanipun Kumbayana menika sayekti mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking krepan kula pribadi. Nanging sawan kula menika namung dipun utus dening Nalendra Ngastina inggih menika anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jakapitana. Ingkang sakmangke sampun kepareng dawuh wonten sanipun ingkang Bapa ing Sukalima supados kula kinen sowan wonten negari Ngamarta. Wondene menapa ingkang dados wigatosipun lan wondene menapa darunanipun wondene anak Prabu Duryudana utusan kelan ingkang Paman Sukalima kinarya sowan wonten negari Ngamarta. Wah, mungkin dados ning kamuningan nggih kula sambi udut nggih nggih. Monggo. Wong tuwa niku
Nek omongan ora karo udut niku sak kala mangsane ting blawur omongane. Monggo. Nggih. Nah. Seger Bapak. Seger. Menapa? Lindringan. Lindringan mbako colongan. Mbako dipepe kula pendet. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana menika dawuh wonten ngesanipun ingkang bapa ing Sukalima. Paring pangandikan dhateng ingkang paman pun Kumbayana. Bilih samangke negari Ngastina menika ketaman pagebluk. Kamangka sampun wonten tigang candra. Rikalenggan samangke negari Ngastina dereng saged owal. Dereng saged luar saking pagebluking dewa saking laing Jawata. Saking siku dendaning Ubatara. Wujud pagebluk mayang lara. Oh, mesaken sanget nggih kawontenanipun para kawula wonten negari Ngastina menika. Sernyatanipun kathah sangjaning para kawula dasa ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya mboten konangan menika kathah sanget dadosanipun. Ingkang paman Kumbayana ngantos bingung. Sernyato kula sampun ngupadi salat sarana, kula sampun kawuhaken Brahwana winasih 1000 sugata miyang para nimbuna. Kinarya nambak rengganing praja wonten samangke gagar wigar datan antuk karya. Ingkang paman pun Kumbayana ugi sampun manekung puja brata, talak brata, ngeningaken baban hawa sanga. Kula nyendal tali wangsul manjing alam mantara. Ing mengangka badhe pinanggih kelawan dewa. Dewa ingkang paring pangayom dhateng negari Ngastina, wontene ugi gagar wigar datan antuk karya nggih. Wah, mesakaken kawontenanipun para kawula. Lajeng sangka bingung ing manah. Tumuli kula nggadahi go pamrayogi dhateng anak Prabu Duryudana. Nggih, nuwun sewu. Kula matur sanipun anak Prabu Jakawitana. Menawi sepintenipun ingkang paman Kumbayana menika ngresaya saha nyuwun senjata pitulung dhateng kadang paduka pun para Pandhawa kados pundi? Sernyatanipun Sengita dikaya ngapa para Sata Kurawa kalian Pandhawa menika tiyang ingkang ikhlas lahir lan batine. Pandhawa menika nadyanto disengit wong 1000 nanging uga bakal paring dharma dhateng wong 1000 menika. Pramila ing mangkah kula nggih. Kula menika ngemuti dhateng lampanipun para Pandhawa. Para Pandhawa menika kagungan wujudipun pusaka, ndarbe wujuding pusaka ingkang dayane ampuhe kagila-gila. Digdaya sekti kalintang jayaning perang menawi dipun tamakaken dhateng mengsah. Inggih menika ingkang awasta inggih ingkang nami Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada nggih. Inggih. Kula menika nggadahi go pamrayoga dhateng pun anak Prabu Duryudana. Menawi kula nyuwun ngambil wujudipun Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kinarya srana tumbal padaling praja negari Ngastina. Kula kinten samangke negari Ngastina saged malya nirmala temajati jati temah mulya. Anak Prabu pramila malih-malih menapa nggih suwanipun ingkang paman ing Sukalima menika kula namung badhe ngemis, kula namung badhe ngebun-bun encang. Anjejawas wonten suwan kula badhe ngemis dhateng paduka anak Prabu Darmakusuma. Kapuri samangke maringaken ngambil wujudipun Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada badhe kula damel tumbal wadaling praja negari Ngastina ketaman pagebluk. Menawi negari Ngastina sampun malya nirmala temajati, kula aturi nyekseni aturipun ingkang bapa nggih. Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada badhe kula pasrahaken wonten ngarsa paduka anak Prabu Darmakusuma. Menawi dipun maringaken kula ngaturaken panuwun sernyatos paduka anak Prabu Darmakusuma kalian para Pandhawa badhe pikantuk ganjaran saking kersanipun Gusti Kang Arya Loka. Awit sampun saged ngluwari bebanda saking para kadang werda paduka inggih menika pun para Sata Kurawa. Nanging menawi boten dipun maringaken kula nyuwun katerangan lan sababipun ingkang gumathok punapi nggih anak Prabu. Ya jagat pangestungkara Werkudara Barep Kakang Gowo mesake kanan ning praja negara Ngastina iki piye? Paman Durna kados pundi? Menawi sak mangke kula nyuni dipalilah dhateng para kadang Pandhawa. Lho. Lah monggo kemawon. Sernyatanipun Pandhawa menika mboten namung paduka lho nggih. Pandhawa menika wonten gangsal cacahipun. Menawi Pandhawa menika mboten dipun tareni sartanipun boten dipun tanting setunggal mbaka setunggal. Menika mboten prayogi. Sernyatanipun Pandhawa menika nadan cacahipun gangsal nanging menika gangsal-gangsaling atunggal. 5 dadi siji ora kena pisah. Mekaten nggih. Menawi wong 5 arep nyarujuki sawijining perkawis, wong siji ora kena nyaru wuwus, sartane wong siji ora kena nyentulani rembuge wong 5. Mekaten nggih.
pramila sumangga kula sumanggaken ayi badhe inggih menika tetarusan dhateng para anak-anak kula inggih murid kula pun para Pandhawa. Werkudara piye? Kira-kira tak pasake apa ora wujuding pustaka? Barep kakangku. Werkudara apa? Mesake kanan kawula negara Ngastina. Wah, aku krungu critane Durna bapakku. Ngrantes rasaku ning atase kawula ora mangerteni kenthang ki muling lakon pucuk lereting kanan. Teka sambungku kasempya ing aradan. Napa siku dendhaning dewa, napa welaing Jawata. Kula yen tandharaturi Werkudara paringna ngersani Durna bapakku, Cawisna sartane aturna ben diboyong ning negara Ngastina kinara tumbal wadaling praja negara Ngastina ke Taman Pagebluk. Arjuna kepiye? Mboten namara barep pisang mangandikanipun Kakang Mas Werkudara Kaka Prabu. Namung badhe sendika ndherek dawuhipun Kakang Mas Werkudara inggih Kakang Mas Jodipati kula aturi masraken wujudipun pustaka. Yen ngono siadi sakarone masrake inggih barep Kakang Guyu. Paman Kumbayana kula wonten dawuh. Gandeng ingkang dados sagak tuwak saha daya kekiyatan saha ingkang nggadahi wewenang tumrap wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika para Pandhawa. Kamangka para Pandhawa sampun nedha lila legawa lair lan batos badhe masraken wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Pramila sak mangke kula aturi nampi wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada Paman Durna. Oh, matur nuwun nggih. Malah sak mangke kula ngaturaken manuwun. Sasampunipun paduka anak Prabu Darmakusuma masraken wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Sak mangke enggal-enggal kula badhe nyuwun pamit sowan mangsul wonten negari Ngastina. Yayi Prabu. Koko Prabu Ndarawati kados pundi? Mangke riyen. Wonten perkawis menapa? Sampun ngantos gebyah-uyah. Menapa kula dipun paringaken majeng anggen kula sowan? Monggo Purbawasisa wonten ngasta paduka Kanjeng Koko Prabu. Majeng Sitegong Sititanaya. Majeng tatanpa susila. Mijal dukanira Sang Narpati. Ponanggerot kanan riwe kumring wis pucak ing rawis yen sinapet maring sagedheng urip dadi ono ya jagat pangestu karo ayahku Bathara Jagat Paman Durna. Oh, lole kentas aru gembal manyar-manyar. Do neng dungkul wana alas dadi wana mboten pangling anak Prabu Ndarawati ingkang majeng rawuhipun abenajeng catur nitra kaningkang Paman Sukalima. Paman Durna kasinggihan sampun kaget Paman. Kados pundi nggih? Wonten dawuh menapa mangke sajak wonten pangandikan iki badhe dipun dawuhaken dhateng ngersanipun Paman Sukalima. Nun mangke menawi paduka Paman Durna badhe nyuwun ngambil wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada dhateng kadang kula para Pandhawa. Lan sak mangke para Pandhawa sampun masrahaken, Paman. Menawi Pandhawa gangsal masrahaken Blakasuta blak kotang terus terang. Menawi Pandhawa gangsal masrahaken nanging ingkang putra Ndrawati mboten masrahaken. Sartanipun kula ingkang nganggo ndhali wujuding pustaka menawi badhe dipun boyong wonten negari Ngastina. Lole nuwun sewu. Wonten menapa wonten perkawis menapa wonten ing ngatasipun Pandhawa ingkang darbe. Sartanipun Pandhawa ingkang kagungan wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kemawon masrahaken dhateng sanipun Paman Sukalima. Teka samangke anak Prabu Darmakusuma mboten anak Prabu Sri Bathara Kresna nggondheli menika kados pundi? Paman, wonten dawuh pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika mboten saged tebih-tebih kawontenanipun kaliyan kadang kula para Pandhawa. Liripun lan dasaripun awit wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika dados daya-dayaning kekiyatan tumrap para Pandhawa gangsal. Menawi Pandhawa gangsal menika tebih saking kawontenanipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada tartentu
Tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa badhe damel cintrakanipun para kadang kula para Pandhawa. Tentu angel wijet nganti suwe banyu sinaring menawi badhe mejahi dhateng pun para Pandhawa. Langkung-langkung nuwun sewu. Wontenipun Paman Durna badhe mboyong wujuding pustaka menika. Kinarya tumbal wadaling paraja nuwun sewu badhe dipun damel tumbal menika pol-pole dipun pendhem. Pol-pole dipun pendhem. Awit menika dipun damel tumbal wadaling praja negari Ngastina teges pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada mboten saged onsat saking negari Ngastina menawi sampun kaboyong lan sampun dipun damel tumbal. Menawi sakmangke para Pandhawa tebih kantoripun para Pandhawa kecalan dhateng wujuding pustaka kula kinten Kurawa nuwun sewu mboten kateges kula menika mestani dhateng para Sata Kurawa badhe nggadahi niat ingkang mboten paragi dhateng para Pandhawa mboten. Nanging kula menika minangka pengayoming para Pandhawa, kula menika minangka nuju wonten negari Ngamarta, kula mboten narimaken lan kula nggondheli menawi para Sata Kurawa badhe damel cintrakanipun para Pandhawa ingkang mapan wonten negari Ngamarta, Paman Durna. Jaja montap lir kinentap buka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir lole kentos waru gempal manyar-manyar dok neng jungkel wana alas dadi wana anak Prabu Ndarawati anak Prabu Sri Bathara Kresna nuwun sewu lho nggih nuwun sewu kula tak nyuwun pirsa kalian panjenengan kula tak nggadahi pitakon kalian anak Prabu Kresna. Paman Durna badhe paring pitakon menapa? Nuwun sewu. Kula tak nyuwun pirsa. Ingkang kagungan wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada menika sinten? Ingkang kagungan wujudipun pustaka menika Yayi Prabu Darmakusuma. Miwah para kadang Pandhawa gangsal. Menawi Pandhawa ingkang kagungan wujudipun pustaka, lajeng sinten ugi ingkang kagungan wewenang masrahaken wujuding pustaka. Pustaka dipasrahaken apa mboten pustaka dipun paringaken apa mboten dhateng Paman Kumbayaning Sukalima menika ingkang gadhah wewenang sinten? Ingkang gadhah wewenang ugi para Pandhawa. Lah, menawi paduka sampun saged paring dawuh bilih ingkang gadhah wewenang tumrap pustaka menika para Pandhawa lan ingkang kagungan pustaka menika para Pandhawa. Kenging menapa panjenengan menika sanes piranganing Pandhawa? Lah kok teka dlangap-dlangap ngendikanipun dlangap-dlangap ucape Gondeli wujuding pustaka menika dipun pasrahaken dhateng kersanipun Paman Kumbayaning Sukalima. Paman Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Senajan kula menika dadi peranganing Pandhawa, nanging wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada menika kula tumut andarbeni. Liripun menapa? Menawi ngantos para Pandhawa sakmangke nandhang kacintrakan, para Pandhawa nandhang kasulayan. Awit kecalan wujuding pustaka tartentu kula ingkang dipun cucuk tartentu kula ingkang dipun luputaken jriyatanipun kula menika pengayomanipun para Pandhawa kula menika minangka pujangganing para Pandhawa lole kentas waru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana Kresna Ndarawati jlitheng kowe iki nang kene iki kaya kowe rumangsa penting. Sampeyan nika ning wonten negari Ngamarta menika kaya rumangsa penting, rumangsa dingga, rumangsa dadi wong baku. Rumangsa dadi wong egois panjenengan idealis panjenengan. Liripun kados pundi? Namung yen to mengke riyen. Pandhawa menika cah 5 lho, Pandhawa menika cacahipun 5, cacahipun gangsal. Wong 5 menika ya kudu ngantepi rembuke wong 5, ora kena ngantepi rembuke wong 1. Kamangka wong 1 menika sanes peranganipun para Pandhawa. Nuwun sewu. Kula mboten badhe melu, kula mboten lajeng midhangetaken pangandikanipun anak Prabu Ndrawati. Jernyatanipun kula sowan wonten kersanipun. Inggih menika anak Prabu Darmakusuma. Kula sowan wonten negari Ngamarta. Kula mboten sowan dhateng negari Dwaraka. Nadyan sekeranjang koplak ngandikane Nata Ndrawati. Mboten badhe kula gugu, mboten badhe kula pidhangetaken. Nanging nadyan to sak kelima pengandipun anak Prabu Puntadewa babagan pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Badhe kula gugu, badhe kula gemger. Durna, cangkemmu iso mendengar.
tatanan. Ning atase Koko Prabu Ndrawati ki sesembahanku. Koko Prabu Ndrawati ki wong sing tak belani. Yen tono perkara apa-apa ingkang nempuh marang Koko Prabu Ndrawati Setyaki sing kudu temadam. Kowe wis wani mulang sarak, kowe ninggal Subasita ngersari Koko Prabu Ndrawati ning atase iki ning Datulaya. Setyaki sing sareh. Setyaki sing sareh. Nuwun sewu, boten saged. Wis rumangsa panas atin Setyaki. Ning atase panjenengan niku sesembahan kula, panjenengan menika pengayoman kula teka dipun oman-oman kala menungso ingkang cangkeme kurang tata. Ayo priya kowe. Mulya, Setyaki iki ning Datulaya. kula sampun ngertos. Kula sampun ngertos bilih mriku mapan dari masyarakat. Nanging ora lega rasane Setyaki yen kula ora ngejur-jur kandhane Durna. Wah, kowe arep ngopo kowe? Hah? Kowe arep ngopo kowe bungke? Kowe ora trima mergo Durna wani karo ratu Gustimu mergo Durna wani karo sesembahanmu. Nek aku ora trima, banjur kowe wedi ngono piye? Ora. Ayo. Ijen lenang do lenang. Setyaki mungsuh Durna sapa sing bakal menang? Lan sapa sing bakal tekaning pati? Aku wani karo kowe. Nek wani rene ora mundur-mundur. Rumangsane apa? Apa dikira Setyaki ora wedi karo Durna? Apa dikira Durna ngoman-oman Koko Prabu Kresna? Apa dikira Durna kuwi ora ngerti yen to ning kene lungguh Setyaki? Karepmu piye? Ora minggat sing arep Setyaki tak larak pecah siramu. Wah, aja kurang ajar. Setyaki sing sareh. Boten saged sareh. Bungge, kowe menungso ora tatanan, kowe wis wani. Mula sara sartane kowe wis wani tugang karo Durna bapakku. Yen kae mengko nganti cilik loro gedhe Durna bapakku tekaning pati, ijole nyawamu. Werkudara sing sareh. Nuwun sewu. Kula mboten badhe ajri ugi kelan panjenengan Kakang Mas. Senajan to panjenengan niku langkung sepuh tinimbang Setyaki. Nanging gandeng Durna mriku nggadhahi patrap ingkang luput. Durna nggadhahi patrap ingkang nesra. Pramila kedah kula pejahi satanipun kedah kula singkiraken. Wah. Glethuk gada rucap bola pecah dan Werkudara sareh ora kok. Kosek. Werkudara. wah, opo? Perkara ki dirembug kanthi srana aris raja kanthi srana gontokan kaya ngono kuwi. Lajengipun Koko Prabu mboten sadadap mbelani dhateng Ingkang Rayi Inggar Baluji. Nyatanipun Durna luput. Kenging menapa Werkudara kok dadak mbelani? Wah, Werkudara ndasmu dhewe, ndasmu dhewe. Edan Setyaki wis. Walah kowe iki yo dasare kemanen kok Setyaki. Kajengipun Durna menika luput kaya panjenengan. Ana wong luput kudu dipatrapi pidana. Werkudara, kowe sing nganggepun Kakang kadangmu apa ora? Kowe sing nganggep Kresna minangka pujanggane Pandhawa apa ora? Anggap nek sing nganggep ya diculke. Dudulke. Setyaki aja tok pondhong kaya ngono kuwi mesake. Culke Werkudara. wah, setan ora tataran. Setyaki luput mergo wis wani ngajar Durna bapakku. Ayo culke. Nek miturut Setyaki Durna luput mergo wis wani karo pun Kakang, yen to si Adi ngeman, sartane si Adi isih nganggepun Kakang iki minangka kadange para Pandhawa, Setyaki culna. Abot Durnane. Ya wis nek abot Durnane kono. Nek abot Durnane kono. Nek Setyaki mati, Werkudara ya mati. Wah, ya wis. Matur nuwun Koko Prabu. Iya padha-padha. Tak ansam kaya ngono kok gene kok wedi. Udar ora kowe. Iki ya dasare kewanen kok ora. Kewanen kajengipun. Durna niku nyatane ya kewanen kalian panjenengan kok.
Kula badhe bilane kok panjenengan mboten ngangsalke, mboten mikantuke. Wis kena lungguh mburi kono. Ih. Werkudara. Oh. Nek janji kowe mengko bubaring Pasewakan kowe mulasara karo adhiku Setyaki, aku ya bakal tegel karo kowe. Ya wis. Arep tegel ya tegel. Ora wedi. Wah, Werkudara gedhe, Kresna iping cilik. Wah, dumeh gedhe terus kaya ngono kowe. Kowe ora ngerti nek pun Kakang Kocap iso gedhe, luwih gedhe mbangane Werkudara. Muni ya kowe. Wis. Ya wis apa? Ora ngajar Setyaki ya. Nek kowe wani mulasara karo kadangku Garba Ruci, kowe ya bakal tak pulasara. Arep mulasara kau. Dumeh gedhe kok anggepe ngendel-ndelke. Pun Kakang ki iso dadi luwih gedhe mbangane kowe. Iya. Percaya aku. Syukur. Njenengan menika nggih kewanen kalian Koko Prabu cangkemmu menenga. Bayi melu-melu. Ngopo guyu wae? Si Adi iki nek duwe pambegan kok ora iso dindake. Wah. Setyaki kuwi luput, Sencaki kleru. Mergo wis wani mulasara karo Durna bapakku. Werkudara kuwi murite Durna, Durna kuwi sing meneng ilmu karo Werkudara. Setyaki kok wani nyamah ragane Durna. Pilih meneng po aku Tiwikrama. Lho wis meneng aku. Janji aku Kocap gelem Tiwikrama dadi buta. Nek nguntal ragamu itu turah-turah. Wis. Aku tak meneng ae aku. Ini salah, ngono salah. Rewel dasmu ora. Koko Prabu perkawis menika kados pundi? Yayi, kula wonten dawuh. Perkawis menika kula nyuwun supados damel tentrem kawontenan wonten negari Ngamarta langkung rumiyin saderengipun para Pandhawa bidhal dhateng pertapaning Satamarga. Awit kula kinten paman duranggenipun gadhah paturan kados mekaten menika kula kinten namung kinarya pawadan sakti sayektosipun badhe damel sranipun para Pandhawa. Gandeng paman Durna menika wonten pundi-pundi papan sampun kondang bilih paman Durna menika mesti nggawa para Sata Kurawa. Pramila kula badhe dawuh lan Werkudara kinareng ngunduraken para Sata Kurawa. Werkudara. Kakang Mas dipun timbali menenga wae. Dipun timbali Koko Prabu meneng ora. Wah, aku ora krungu. Koko Prabu, apa Arjuna? Ngendikanipun Kakang Mas Werkudara, panjenenganipun boten midhanget. Tak sepatani budheg selawase urip lho kowe. Ya apa? Kurawa diundurke. Gah, Kurawa diundurke. Wah, aku ora arep melu-melu. Kowe sing gawe jalaran ora tak takon. Sing ngantem Durna mau sapa? Sencaki. Sing gawe jalaran nek ngono, Sencaki. Sing kudu ngrampungi perkara sapa? Sing kudu ngrampungi perkara ya sing wani gawe perkara. Wis Sencaki budal kono. Wah, piye kok ora bengestaken dawuh. Nek nganti mengko kowe dipulasara karo Werkudara pun Kakang sing tanggung jawab. Ih, matur sembah nuwun. Malah sak mangke kula kinten sampun purna jejibaning Pasewakan menawi sampun tetela dawuh paduka kados mekaten. Pirembaging Pasewakan dipun sigeg cupet sawetawis menika kemawon. Ih, Yayi ngestaken dawuh. Keparengipun paduka kados pundi? Arjuna wonten dawuh. Bubarna kang padha sibu ingsun kundur kedaton non ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Arsa sang nata kundur kedaton jeluk saking dampar cana kinabit gambaran gading. Kadhiraken sanjaring Purban Jedi manggung tanggung Joko Maloro ingkang samya ngambil pacaring Prabon. Kawis saking pandur tindak nyosang sinara lamun Candra candrane pindha Jawata kairing widodara widodari.
Oh